Oh durung. Sing kurang sitok kas. Nah, barokane kurang sitok kas. Iki sing siji. Oh, berarti sik papat. Oh. Sik durung lur, sik kurang sitok kas, Mas. Toh, urung ngantuk to, Mas? Urung ngantuk sing penting to. Santai mawon aku ya sik urung. Kok mampir ning gedung kae? Yo. Oh, woi. Hey, ho, hey, ho, hey. Oh, lah. Oh, sure. Sing sabar ya Mas Momo. Jadi kan sama ya? Kidulnya Mas Momo ki sama kuwi. Tri. Sing sabar ya Tri. Mas Ida. Mas Jabrik ini itu Mas Jabrik. Lah. Ayo. Oh. Oh. Dikepenake Turangga Jaya Bapak Bekaji ya bala enite turangga kebiar busanane sorae tata rupa arak srugo moro saya tidak ditulada jaranan turangga jaya ayo dikepenake goyangane goyang kiwa, goyang tangan. Mas Penyok. Ojo lali. Damnya budale prawadya bala enite turangga kebiar busanane sorae bata rupa arek srugo moro saya tidak ditulada saranan turangga jaya ayo goyangane yuk goyangane dik itu ayo Kang Sutris ya panggah semangat iya
busanane sorake batarupa ora sugumara saya tidak ditolak tanpa matura jaya sayur ya ayo ya dikepenake ya Mas ya mbak ya mesem rangut bedae apa mbak ya guyu susah bedae apa panjaluk mukti tetep ing janji aja ewo aja tansah suwo nadyan aku uga tansih laing janji mesem tansah tak enteni yo bareng aku diluhuring kagungan watone kumaman mati kasembatan coba kuwi wacanen we aku Dwi Padli seneng terus dudu ana bocah-bocah cocok apa ora seneng coba kuwi pomo ya ngono momo lho ya aku ora bisa kondo lah wayuh hey John oh nah hey oh nah maneh Dindi. Oh. Tuku kata. Awas. Sing Ojo kesusu. Alan-alan Lan ojo kekuh. Op. Untuk kebersihan kita jaga. Kebersihan. Untuk sisa makanan dimohon ditaruh di tempat sampah yang sudah disediakan. Opa, hey, Jaja. lo, lo, dah, Lo. oh, ya, sesarkan Anggara Audio. Enak cok. Tak Josi. Lang-langing trio mangu-mangu.
Konco-konco YouTuber diminta jangan pulang dulu. Ya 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 ya. So. Ya Ya ya. Jos. Lolololo. Ya. Lolololo. Ayo padha nonton Nonton apa? Jarana campur sari Apa jeneng? joget kreatine pranyata ana dosa. Oh, Lolo. Ah. Lolo. Mahi. Jos. Goyang siti. Ah. Sing kelar dhewe ndak le bongkar dhisik lho iki. Owe. Ya. Tito Sing wengi. lingsir wengi. Heh. Kaca-kaca YouTuber tidak boleh kumpul dulu. Lingsir wangi sapi turuk bisa nindra akagoda mring wayang angreridu ati kawitane dong sembrana jurku lino rangira yen bakal nuwuke tresno nanging doh tibane aku dhewe kang namai nandang ronto kadung lara sambat sapa rina wengi sing tak puji aja lali janjine muga bisa tau ning
Mohon bersabar, ini ujian. Ini ujian. Dan juga nanti ada berita gembira buat penggemar seni. Apa itu? Nanti saya kasih tahu saat bubar iki. Ayo, op. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Oh ha, oh ha. Oh ya, oh ya. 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 Sabar, ini ujian. Ayo Mas Tito. Ojo nangis. Sabar. Ayo, ayo. Ayo Pak Kris. Ayo panggang menik. Ini ujian Pak Kris. Saya tak inceng nih. Tuh. Oh. Eh,